cucu lelakoni ki gus ora usah digetuni wow mesti kape ngelakoni wes mesti kudu bisa introspeksi gus mlaku sing gancang mengarep gus ketolo wae sing kerep wes yakin wae cintak tel gusti tansah jaga ora sarer arep pati sesali arep pati pangisi kuwi kape mesti ora bakal balik becike kutu bisa sinau ana musibah lan ana hikmah gusti bakal muji wong sing arep diangkat derajate. Bacut lelakoni ki gus ora usah diketuni wow mesti kape ngelakoni wes mesti kutu bisa introspeksi arep pati sesali arep pati tangisi kuwi kape mesti ora bakal bali becike kutu bisa sinau ana musibah lan ana hikmah gusti bakal muji wong sing arep diangkat derajate. Arep pati sesali, arep pati tangisi kuwi kape mesti ora bakal bali becike kutu bisa sinau ana musibah lan ana hikmah gusti bakal muji arep pati sesali arep pati tangisi kuwi kape mesti ora bakal bali becike kutu bisa sinau ana musibah lan ana hikmah gusti bakal muji wong sing arep diangkat derajat.